Iya. Ya, si jingkas kurang bagane Cak Bagya. Sing nandur kacang neloler kuwi sapa? Kaya kabeh. Wah, Samut. Ora betah aku. Kuwi apa? Bisu. Lah wong tit sing asli ana tit Madura, tit Cina, Bandung ana kok. Lah karek-karek dhewe bisu. Ndak bantah. Aku balar ora. kuwi delok numandane. Yang Gusti. Wong lho kok, Pak. Berarti terus nembange piye nek sing nandur aku. Ya, ora aku. Kuwi nembange piye? Nembange piye? Bisu kok ya ngerti ya. Tamat. Ini apa loro? Tapi naskah ya. Kuwi nuwun sewu Pak Ansi mang larak metun mau niku mang. Niku ra sing Niku enen bisu wedok ten alun-alun Madiun. niku mantoke men. Wong bisu anggar Ora ngemut kok cetha lho. Nang alun-alun Madiun enek. Wae gak kenang ngemut. Piye kowe karo sapa doa? Anak bareng berapa? Bengas tamat. Merake banci bisu. Ya anu Lagi pamane ngejak ndelok dangdut nu piye? Aku kok. Wah, tanggane bagian iki enten. Wong bisu kok mbisi kancane. Wong ngomong genah ora kok. Oh ngomong ora genang ambisi. Bisi. Iri ya. Ya apa maksudnya wong banter gak ngerti kok. Terus. Wes. Weh, minggat to. Weh, ganggu wong nyambut gawe. Lah wong sing nembang cethoke ora kurang kok bisu gorene iki. Kuwi pamane ndelok wayang piye? Nang ndi tadi? Nang ndi? Lah. Apa? Ada surat dah. Genah gurita. Halo. Iki po. Iso tutup. Apa tutup sewengi suaraku. Wong edian. Minggat ae, Bak. Lalu tengah sana. Ini tamat. Telung demit tenan bagi ya. Wah. Para menangi apa lakon kuwi. Wedan anak bagi ya iki. Waraku tak gusul ora apa-apa bareng kuwi bagi malah waraku entek. Iki pancen racun ngejawantah kok. Ada kerok. Kowe pamane ndalang piye suluke ndelok. Wah.
Ron. Minggat ta. Kowe iki marek. Aduh, nanti lara wetengku. Edan ana Bagio. Wah. Sik. Aduh, edan tenan Bagio. Wong edan wedok gorene ngono diperkosa ya banget Bagio kuwi to. Tak perkosa piye, Bag? Malah siap. Malah siap. Ngono kok mimpin rombongan. Iya. Nggih, matur nuwun iki maupun diparingi wong edan mara. Tuntaske, Gong. Oke. Saking Pak Tugiman ngersakaken orek-orek katur Mas Angga kru radio Merapen Abadi. Orek. Yo Mas pengendang orek-orek siap. Cilik sik gendange. Nah, ya. Saiki sing sinden Mas Bagio. Kudu ngono no. Ya. Sing sinden Mas Bagio setuju apa, Srek? Ngono kok. Aduh. Aku ki bendina kumpul iki iki jangan nyake udah tau metu iki. Lagi nang kene iki ditokke iki udah metu iki. Ya ampun tenan. Rek. Saiki ora kena bisu, bisune wis ilang saiki. Ya parikan. Ayo. Wis rasa. Tapuk lambemu engko kok. Wah, anggere bisune lama tak kon mayang dhewe kok Bagio ben. Aku mulih. Tempe tires mengas nek gak kowe pilih sing brengos. Jangono. Ya mas go dhewe. Dalan jebor dilompati ya iya ajar mumur tak tekati bayeme lemu ayame pinuduh ketemu ya ngono lho mas ya ngono dikapak-kapane nurut ya ngono elaeman Gunung Merapi panggonane jangono dikangkan sakepenake jeruk keprak dilela-lela sing ayu bentra duweke Bagio. Ngetan paling ulon
sakno piye dua lolo Hop. prawira mati labuing Matur nuwun. Deh. iki nek nang nggonku pesinden sing kala ngamen ngene ka. Iki wis enek wong nanggap tapi bojone cek nang mburi. Pak Eno, jaluk ora-ora kita 50 ki lho. Waduh. Pak Ed bojone nang mburi. Heeh. Lah terus? Iya ya sik ta. Napa Pak ora-ora? Terus mapan. Terus Ayo arep maneh. Wak timpal metu kowe engko. Cekae arep ora-ora nek urung samirah aku urung seneng kok. Oh iya, iki men didum ayo samirah. Yo samirah pengendange Jawa Timuran. Nah, wong witikno nggo cak madun ya gunakake no mumpung iki pethuke encone kok. Heeh. Yo samirah. Samirah. Ben tak bubarke gara-gara setengah 4 kok. Yo aja. Mangga Samirah cok, Samirah karo anu Nadia Lingkin ning ya karo karo nganggo sloga, nganggo sloga. Pinter ngaro Lingkin ya iso kok. Iya. Mangga ya. Nah, asli Jawa Timur. Nah. Senggane Mas. Gening Samirah Jawa Timur makarya ben adil makmur. Waduh. Ya Mas ya Mas. Jalali kewajibane. Ya. Lalela nuruta ujare wong tuwa. Samirah omahe Purwodadi. Yo Samirah dikendak parti. Samirah omahe gathak. Samirah omahe gathak yo Samirah rada gathak. Samirah omahe Semarang. Samirah omahe Semarang. Didol murah kok jarene larang. Cacak. Samirah omahe Pulo Kulon. Yo Samirah kok njaluk kelon. Aja kowe ya Mas ora tak wehi. Wah, util iki. Sik ben parikan sik Mas Madun. Iki piye warana? Iki piye warana? Mbak Samirah omahe Solo. Yo Samirah kok sering mrono. Wah, pinter. Samirah omahe Klaten. Terus Yo Samirah gak tahu klamben. Samirah omahe Sembungharjo. Samirah omahe Sembungharjo. Yo Samirah pacare bahagia. Samirah omahe Kudus. Yo Samirah gak tahu adus. lho, kaya enek e. Samirah omahe Demak. Yo Samirah saja penak. Samirah omahe Batokan. Yo Samirah gak tahu katokan. Walah. Gusti. Rada mrana, rada mrene. Kana kene padha ae. Lho, cocok iki. Dikapa-kapano manun. Yo Samirah omahe Rembang. Yo Samirah klambine abang. Lho, iso iki lho. Ayo kanca
pada diwiwiti. Ya, diwiwiti ya. Ya. Samira omahe pelem. Samira omahe pelem, yu Samira saiki ngalem. Waduh. Maneh nuruta maju ning Joget bak. Ya. Karo linggih ning joget bak ayo. Lalu mangasa. Oh alah golek pangan samplokane kaya ngene ya ya. Samira omahe nganjuk didol murah ora nyucuk. Kaya ngono tetep sakno. Maneman ora wirang ya deman. Cuma mampir ya mung sedelok. Aja citra iki piye warahono kok sebab ora iso. So semanten piatur kula yen lepat nyuwun ngapura. Matur nuwun. Sampur salajengipun katur dhumateng Bapak Haji Anom Suroto. Bareng kau, Bang. Ngene ya, Kang. Apa? Mudah gak malah bisu terus malah tak dongake mah ya bisu kok. Ya aja. Ben ora mari le bisu kuwi. Wekasan nggo ngadep Ndara, ayo. Aja lali khas Jawa Timur ning diwiti saka Rujak Cingur. Langsung jula-juli pangkurke ngadep Ndara. Oke. Ya. Menika lagu katur para pepunden ing kathah sedaya saha para pamirsa. Tuwin para miyarsa. Rak, wes. Pipa welulap. Sego pecel nok kono murah. Sambele pedes kaya rimason. Payake tipis-tipis. Kulupe bayem yo. Wes. Alah. Ki rok apa? Rok panganan. Weh kaya sepel men karo yoga to Pak. Entrah ya gawan. Waduh kawan. Iya. Nano. Ya. Es degan buah semangka mengandung vitamin. Dadi prawan jo ngenyek Joko saiki mengandung vitamin. Mula aja nganti kentekan Joko. Numpak becak klambine ireng wong sak gathak. Ayo meteng bareng. Alah. Jula-juli saking Surabaya mesti kata lepat nedhi sepuro. Mesti kata lepat sedulur nedhi sepuro dumateng para rawuh ayo. Bapak Samin kagungan karsa mantu
metu putra putrine Mbak Sumini engkang nama pikantuk Mas Widi Sulistyo putra Bapak Suwito saking Jambo arakar arang arajo Ane mana yo nandur cak sing kena pangan menyang Jombang mampir sing nek lemah geneng cakirun akeh wadine Toto kak sambang kak bang penone keremingon dene gak seneng cakirun apa mestine menyang Jombang cak bang kampung kepatian ana beleduk dalannya janti kita berjuang cak bang mati-matian mati hidup sak iku pinesti jeruk porot lo Mas Bak kok cerat kerut temumpang meja cakirun dirobong semut aku nurut lo Mas Bak ra kurang nurut dene mbok gawe Allah ya kebacut tak kethuki cak bang ala tak kanongi nek tabuane cak kolik alara selendro tak pathuki cak bagyo terus tak omongi besok nek gede cek gak dadi wong bodoh sing sayuk sing rupa